Virus TikTok pripun? Lah kae lagu sing bingungne wong. Saniki wis sume TikTok lho, Bah. Oh. FYP. YP karepmu nang aku ya mumet. Mumet napa? Acocing. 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 Ala acocing. Acocing ala acocing. Kuwi acocing ala acocing. Acocing ala acocing. Acocing ala acocing. Acocing ala acocing. Jangan pegang dulu, jangan cium dulu, karena baru saja kita berkenalan. Acocing ala acocing. Acocing ala. kuwi lho lagu apa? Acocing, Bah. Lagu viral teng TikTok kok. Viral aku ya mumet. Lah kae sing Jawa Barat kae. Nye kuwi lagu apa kae? Gak mudeng TikTok jenengan niku Jawa Barat enten dhewe. Sing piye? Terbang tobeng, terbang tobeng, teng tobeng. Terbang fikis dong, dir tur deng.